Tujuh berada misteri mawon hidup Iya. sesami bidang ketangan hadir sami Purwodadi. Iya, lo. Iya, akai. Ngaturaken sugeng kontur para tamu kang ingkang minulya. Bocah cilik tiba malah mbok soraki to, Cah. Kok do demo ki ngapa to, Mas? Walah mbah. Ya buat mempelai berduanya saya ucapkan selamat menempuh hidup baru. Iya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah juga warahmah. Amin. Lekas diberi momongan. Gitu. Amin. Lekas diberi omongan ya pokoknya. Omongan. Lebih ya? Momongan. Nek arep ngomong nek ra omong dhisik. Oh, no. Ora usah nembung, ora usah omong. Langsung ngono ya. Nah, iya. Katresnane. Iya.
tenan. Nggih. Monggo Kong, Kakong. Kecakne, Kong. Nggih. Menika mbok bilih badhe ngersakaken napa, Kong? Kok akeh. Nah iya. Walah ajeng nedhi. Nggih jenengan dahar Menika riyin. mboten ngesake menika. Oh mboten. Mangke mawon purna dahar. Ngaten nggih. Jan takoni tukang senggake Purwawilis hebat, loro ke hebat-hebat. Heeh. Sitok krungu tak watuk wae. Sitoke suarane ora metu. Lah wong blandrengan lho, Mas. Pancen Purwawilis iki ora tau leren. Menan. Iya. Nun. Oh, menika Oh nggih, mengke sinom gampil. nggih. Mergo kingko ana sing mundhut ki cacah telu ki rena-rena kingko. Lah pripun? Ya Pak entekno sik lah anu ikimu entekno sik. Urung entek lagi mau. Masak alah. Iki jane piye to iki? Lah rumangsa aku wis lho, Mas. Iki apa lho? Iya, iya. Wong kurang sithik lho diprotes. Lah piye? Dintekne saiki nggih. Nggih. Katresnan. Hoi. Tersenyum padaku, sungguh bikin senang hatiku. Kau pepujatku, sisir kancaku, tersenyum